Ana lagu maning anyar ya, MBG ya. MBG ya lagune ya. Lagune sing ngemu sholawat donga, syair ngudang bocah. Napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridai ilah wa liridai rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim para kiai, imam masjid sekaligus takmir Masjid Al-Falah. Mbah Yai Supati ingkang tansah kula muliaken lan sedaya keluarga besaripun. Jajaran DKM Al-Falah, Dewan Kemakmuran Masjid Al-Falah yang saya banggakan ingkang tansah kula hormati saking Forkompinca Mandiraja nderek Mbah. Ngarsanipun Pak Camat yang mewakili ingkang tansah kula banggakan Pak Sudarsono. Ingkang tansah kula hormati pemerintah desa Gelimpang ngarsanipun Pak Sugiono. Adalah Pak RW Sutaryo ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati jajaran Babinsa Babin Kamtibmas ingkang rawuh, ingkang tansah kula hormati, ingkang kula banggakan Ranting Gelimpang Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GW Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU, Ikatan Remaja Masjid, Ikatan Remaja Musola, Irmas Irmus se-Gelimpang ingkang tansah kula hormati, ibu-ibu jamaah Al-Falah niki napa? Miftahul Jannah biru-biru ayan dokasin. Biru niku maknane bisa ditiru. Nggih Bu nggih. Ya Allah ayu-ayu klambine anyar Bu. Ya cicilan ping 8. Ya Allah. Ingkang tansah kula hormati, kula banggakan sedaya warga masyarakat Gelimpang khususipun dusun Gelimpang pribadi sekitaripun Masjid Al-Falah. Tonggo tetangga Masjid Al-Falah. Tanggane masjid niku 40 omah kang masjid ngetan ngulon lor kidul. Niku dadi tanggane masjid, tanggane musola. Kula ulangi, sing dadi tanggane masjid niku 40 omah sekang masjid, 40 omah ngetan, 40 omah ngulon, 40 omah ngalor, 40 omah ngidul. Ibune takon lah nek nang iringan kepriwe? Pada bae sekitar iringan wetan, iringan kulon, timur, tenggara, selatan, barat daya, barat laut, utara timur. Iya, jadi mantan pelajaran sekolah eling-eling. Niku 40 omah. Endi ana umah sing dadi tanggane masjid, tangganemu sholat, koh ana adzan wis nganggo speaker toa sisan, nganggo corong sisan toa, speaker mbiyen toa wis nganggo mic panteng dadi speaker, men tambah ambamaning suaraning gentawang nganggo toa. Hayya 'alas shalah. Kok krungu
krungu adzan dadi tangga masjid tangga musola ora tahu gelem salat berjamaah. Mulane mas-mas, halo. Mulane mas-mas sing urung gawe omah tur arep kepengin gawe omah. Abot dadi tangga masjid, abot dadi tangga musola. Mulane kula menyarankan mas-mas, mbak-mbak sing urung gawe omah tur arep gawe omah misah karo wong tuane, kula menyarankan perintah ya ora, menging ya ora. Menyarankan nek arep gawe omah usahakan aja perek-perek karo masjid, aja perek-perek musola, ning sing perek kuburan bae. Mulane seneng nek ana omah pereke masjid ya pereke kuburan. Wedi wong esuk benang kono manggoni wedi. Alhamdulillah. Niki tangga masjid tanggane musola. Mulane disyukuri wong niki mbiyen Mbah Supadi nate dawuh tur nadar omong kapanan bisa bangun dadi apike wong masjid berdiri kawite tahun pinten Mbah 1928 nggih Mbah Yai 1928 laire NU 1926 lagi laire Masjid Al-Falah 1928 masyaallah wis laire Indonesia 1945 nggih Bu nggih. Oh berarti laire Al-Falah urung ana negara Indonesia tapi esih negara Hindia Belanda di bawah kepemimpinan Keraton Surakarta Hadi Ningrat. Wong Indonesia lahir 1945 walaupun dengan anak perang-perang bar kemerdekaan, anak perang gerilya pimpinan Pak Jenderal Sudirman, piyayi neng ganteng, dhuwur, gagah, wajah bersih, blangkonan. Kayane ora patia gondrong kayane. Ya Allah niku Pak Jenderal Sudirman. Mulane Jenderal bintang 5 kan mung telu. Siki menjabat Jenderal bintang 4, bintang 5 mung telu tok. Salah sijine Panglima Besar Jenderal Sudirman duwe jimat. Apa jimatnya Pak Sudirman? Jimatnya nganti perang direwangi malaikat. Jimatnya adalah fokus istiqomah jaga wudhu. Niku jimatnya Pak Sudirman fokus istiqomah le jaga wudhu batal wudhu maning, nguyuh batal wudhu maning, ngentut batal wudhu maning. Niki diparingi pirsa kali sejarah salah satu jimatnya Pak Sudirman ora sekedar jimat ini itu ora, tapi sing utama salah sijine adalah jaga wudhu. Insya niku Pak Jenderal Sudirman. Alhamdulillah. Dene sholawat salam kita sanjungaken datang Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kituan-tuan syafaati pun milih dunya prapteng delahan benjang amin Allahumma ya Rabbal sholawatan rin kersane ben adem ayem war nggih Bu nggih diparingi syair Gus Dur terkenale syair Gus Dur syair tanpa waton. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syani عدفة يا جيرة العالم يا مهيل الجود والكرم يا مهيل الجود والكرم
kebenaran bagus karena mapan saringe mune lakotarika lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane hakikang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafir dhewe gak dikate yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah. Uripe ayem merumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakti rasaking pangeran kabeh tinakti rasaking pangeran lamun palastra ing pungkas ora kesasar lan kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga ulese ya Rasulullah. Terakhir sareng ya Rasulullah ya Rafi'ashani wa da'ran adfataya giratal alami ya ghailal wal
pertama kula jeng matur ngomong matur nek nggo wong liya ngendika. Mulane nek jenengan kok paring dawuh. Ngapunten Bapak kula jeng ngendika. Wong Mandiraja khusus ing Glempang niku pantang ngormati awake dhewe. Mulane nggih Bu nggih. Kondur, dahar, sare, ngunjuk, siram, tindak, rawuh niku untuk orang lain, nggo wong liya. Ning awake dhewe iki aja. Ngapunten nggih, kula mboten saged rawuh. Wis ngomong kaya kuwi, ngapunten kula mboten saged rawuh, kae kiyaine teka. Lah iya, kae lurahe teka, kae camate teka. Ampun wong liya direndhaken awake dhewe dunggul-unggul laken. Piyantun Glempang, wong Glempang khususe umume Mandiraja pantang ngormati awake dhewe. Rawuh, kondur, tindak, apa maning? Dahar, sare, napa malih Bu? Siram. Lah nek nggawake dhewek adus, mangan, maem, baduk. Sapa muni nyekek? Dadi intinipun pantang ngormati awake dhewe. Kula ajeng matur kalian panjenengan nglarapaken dawuh nadaripun Mbah Supadi. Rin kadosipun di tempat yang sama, tur di transit yang sama, kula kelingan. Nggone pada kayane wonge pada apa ya? Sami nggih Bu nggih. Ya Allah, Mbah tambah tua. Nggih, niku kula tambah nyunyu. Nggih. Niki Mbah Supadi kagungan dawuh, kula minangka dados badan wakilipun Mbah Supadi nglarapaken dawuhipun Mbah Supadi ingkang kepungkur kapanan ning masjid bisa dibangun tur dinggone kanthi jenjem, ora mung geden-gedenan tok, ora mung dilamponi tok. Tulisane mencorong padang mergane lampune pateng cemlorot kaya lintang alian paribasane Masjid Jami Al Falah Desa Glempang Kecamatan Mandi Raja. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Innama ya'muru masajidallah, innama ya'muru perintah Quran, innama ya'muru saking kalimat imarah, imaratul masjid, ngreksa masjid, ngrumati masjid niku mboten sekedar sebagai takmir. Mbah Supadi kan ngerangkep ya kepriwe carane nglakoni innama ya'muru nggih. Mboten innama yu'ammiru, innama ya'muru. Nek yu'ammiru napa takmir. Nek takmir berarti mung sekedar bangunane rusak didandani, masjid remuk dibangun ulang, direhab, direnovasi, bangunane cete pudar dicet ulang, ketone peteng dedet ditambahi lampune, ketone kurang anget ditambahi kar PT niku tugasnya takmir. Berarti napa yu'ammiru, tapi Quran innama ya'muru ngreksa masjid ora sekedar bangunane, apane lebih kepada imaratul masjid bisolah wa qiraatil Quran wa tasbih wa ta'limul ilmi, ngurmati masjid dengan cara programme nopo? Salat. Programe nopo? Deres Quran. Programe nopo? Ibu-ibu rampung salat jamaah kumpul gawe bunderan dikepung. Nopo? Ngaji. Ora ketang 5 jam. Ora ketang 5 menit lah muter, ora ketang 15 menit lah gawe rutinan. Niku berarti nopo? Innama ya'muru masajidallah. Sampun meger-meger rupane Al-Falah. Lembah Supadi kagungan dawuh kapanane masjid dadi kanthi direhab, kanthi ora mung sekedar bangunane tok tapi bisa dimakmuraken, diiseni lantaran kegiatan
religi, salate, Qur'ane, ndrese, zikire lan sapanunggalane bakal nganakna acara syukur nyang Allah kanthi ngundang maning. Lah niki Mamas. Ngundang Mas U nggih, ngundang Mas U nggih niki. Lah niki omong sekecap dawuhipun Mbah Supati sampun kababar ora mung dadi tembung tok ning kababar dadi pakarti wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Dadi wong kados kula panjenengan sami janipun Qur'an wanti-wanti ora pareng kegagan duwe janji. Janji, yuk ngesuk ngaji bareng ya yuk siap oke. Oh iya. Maksudnya kepriwe? Orang ngerti dina ngesuk. Lah jaman ning dina ngesuk wong kuwe orang ngerti dina mengko. Gini apa nggih? Lah mungkar kepriwe orang ngerti. Arep ana apa arep kedaden apa orang ngerti. Mulane kalimat Quran illa ayyasha Allah kulun jenengan dipagri kon ngomong kon ngendikan kon ngucap kalimate insya saking kersane Gusti nggih Bu nggih. Mulane kadang kala wong tua dijaluki pendonga Mbah primen putu nyong arep mangkat pakal ngode wis ngana mari ngendi Jakarta Mbah yes ngana muga-muga nakana laka apa-apa. Kalimatnya kepriwe? Sing ana bocah mangkat arep ngode pakal golek rezeki sing ana tak dongana muga-muga nakana langka apa-apa. Mangkat bocah maring Jakarta let seminggu Bali. Dening Bali bocah ya Bali nakana langka apa-apa. Gawean langka madang-madang ya langka untungane langka apa-apa. Kok sapa anembah ngendika maringi donga sembur ya tuture ya sembure didongani. Dongane cara Jawa. Dongane cara Jawa. Hunggo trihunggo ana giling saka kiblat papat tumpakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ula lanang indang danyang prikayangan ilu-ilu banaspati bajul barat saso saksi wewe gombel gendruwo kunti tuyul ini tok disebut kabeh. Aja nyerowok marang putuku sing ana tengere iduku putih coh didoni kan ke bathuke nanti kental banget disembur wong tua mbiyen kaya niku sing ana tengere iduku putih coh didoni wis ngana bocah mangkat muga-muga nyunyang pangeran nang kana separan-paran dalan nganti tujuan kelakone nang dalan manggia kembang cempaka sing megar sepayung agung gedene dadi syarat dadi serana selamat lulus laku jantramu selamat saking kersaning Gusti. Wong biyen kaya wong biyen kalimatnya kaya niki selamat saking kersaning Gusti Allah. Nggih Bu nggih. Bismillah metune apa? Semilah. Semelah malah kae. Semelai romani rokim. Ora pati fase, tapi kenang apa dongane landhep. Sing menyebabkan dongane niku landhep salah sijine napa? Dedaharane pepanganane napa? Muttawariun anil haram. Jaga sangat saking perkara barang haram. Panganane ora kudu sega, ora kudu mie ayam, ora kudu martabak, ora kaya zaman siki. Ceker warna-warna bumbune. Ana ceker setan, ana ceker balad. Lho, jajan siki warna-warna Mas. Bakso bae warna-warna. Bakso mercon, bakso rudal, bakso sing paling parah bakso beranak. Ibabarane kepriwe nyong mandan mikir, apa sesar apa ora? Nggih Bu nggih. Wong biyen panganane uwe gembili ganyong bisono, tapi jaga banget ora nyolong, pangan sepangan-pangane ora nyolong, nandur-nandur dewek, mulane dongane ora pati fase, tapi landhep Gusti Allah paring ijabah ora pati landhep. Omongane ora pati fase ning diijabah karo Gusti Allah, tembunge ora fase. Wong duwene ana caraka. Urung duwe alif bata, hono coroko, toto sawala, podo joyo mogo potrongo. Mulane robil ngalamin. Urung duwe ini potrongo.
Ora fase kalimatnya tapi dongane landhep siji nopo dedaharan sing dilebokaken teng weteng teng padaran niku saking barang sing halal jagi saking perkara barang haram ora kudu panganan mewah ora kudu panganan enak tapi kena nggo nyumpel weteng ganjel weteng ora ketang gembili bisa nopo minimal kentang ireng kentangi apa cara kene apa yuk iler iler apa iler? Gue. Tulisannya pada bayi iler karo iler. Lah iya, wong taling karo popot pada bayi, oh karo Niku donga landhep salah satunya adalah nopo piantun sing donga jaga perkara barang haram, jaga perkara barang halal. Mulane mutawariun anil haram waro ngati-hati saking perkara barang haram. Wonten tiyang lare alit. Lare apa Bu? Ngapunten Mbah Yai. Wonten tiyang, halo. Jangan pada ngelemprak nang dhuwur. Nggo bokonge pada kedik. Terus nggo mepe gabah. Lah ya anu dekletan nggo mepe gabah dijagongi mun. Bali-bali waku ya. Ya Allah ini perjuangan. Mulane jenengan diniati ampun mergane gula, ampun mergane panitia, ampun mergane Mbah Supati ning merga krono jenengan kulon jenengan siji krono Gusti nomor kalih nderek dawuhipun Kanjeng Nabi inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa sarahum niki dijaga kalian amal ingkang sae mugi-mugi rawuh jenengan saking dalem dugi ngriki nglemprak dilakoni kedik dilakoni lah sing nang dhuwur lemah kepriwe sing nang dhuwur ki lumayan diparingi paving ana apa kae nang dhuwur ya mbok kenang tengu apa ora sih kedik mulane nggih diniati krana Gusti Allah. Bal ini inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Amal kula jenengan setitik gede lah sedaya dijagi kalian Gusti Allah luruskan niat kobarkan sholawat amin Allahumma. Kue anak bocah ki barokah wong jujur barokah jaga perkara halal lan haram. Anak bocah jenenge Mubarok usiane 14 15 anten Mubarok kudu undange Barok nama asline Mubarok lan niki diundange Barok bocah cilik 14 15 tahun keriting rambutnya keriting ireng wis keriting ireng ya mandan gondrong sending wis jakane lah gondrong bayi. Kue goleti pegawean. Aku kepengin mangkat ngaji, kepengin golet sangu. Ning sangune kue duit kue mau tak golet. Orang mergane jaluk-jaluk. Orang mergane ngemis-ngemis. Orang mergane nyadong-nyadong. Tapi aku kepengin golet duit rezeki sepirak lah. Saka keringete nyong drewek. Karepe bocah kaya niku. Mulane tapi anak tukang bangunan anak mandore dijaluki di lendroti, ya ora gelem wong bocah cilik aja kowe ngana aja nang kene, ke wong padha golek rezeki, wong pada kesel, ora bisa pang bocah cilik aja nang kene. Mbok ndarane cara sikine eksploitasi bocah. Wong di bawah or aja ngana kowe dolan-dolan apa-apa dolan-dolan ditolak. Akhire ana tembung wis ngana kon derek-derek ngenger maring wong sugih, ngalim, pegaweane dadi hakim. Wis pinter, sugih, ngalim, digdaya pinter. Asmanipun Pak Nuh bin Maryam. Sinten Bu? Nuh bin Maryam. Sugih, pinter, hakim, alim, kiai. Sugih sisan, bandane merat-merat. Niku lemah pirang-pirang hektar. Lemah ditanduri ana sing ditanduri kurma, ana sing tanduri buah anggur. Akhirnya melu nembung. Pak Nun, Doro, kula kepengen
ngaji, kula kepengin golet sangu, tapi sangu niku tak golet, orang jaluk-jaluk, orang ngemis, ning kula kepengin oli rezeki nikah, ora ketang setetes keringet kula nggo syarat, berarti saking kesele gula, saking obah-obahe gula, saking prihatine gula. Lah kok bisa ngapa bocah? Wong nggih kula nggih dereng pengalaman apa-napa ndara, bisa mampu-mampune kula. Ya wis kaya bae, Barok jenengmu nggih ndara. Kowe tak naik tugas. Napa ndarane? Kowe tak naik tugas jagani kebon anggur, kebon, ngertos kebon? Nah, talun, kebonan. Kowe tak naik tugas, kowe tak naik bedengan, tak naik pos cilik-cilikan, go jaga. Berarti pegawai kula napa ndara jagani kebon anggur, nek ana kotoran ya diresiki, nek ana kewan ngrusak ya digusah. Oh nggih. Mudeng nggih, paham? Temenan nggih, wis ngono laksanakan. OTW mangkat on the way. OTW mangkat jaga nih setahun, 2 tahun, meh 3 tahun. Akhirnya suatu saat Pak Nupin Maryam tindak mampir urungana warung, urungana kayak zaman siki mampir kepengen sing seger-seger, numpak jaran, mangkat set maring kebon mampir diundang saka dhuwur jaran. Barok dalam dorok kandale nggih. Tulung nyongelak nggih. Tulung aku jiotna anggur sing manis rasane. Oh nggih. Uleti maring jero set kocap wis merong taun lah barok urung ngerti, urung bisa bedakna endi sing mateng, endi sing legi, endi sing sepet, endi sing kecut, urung ngerti. Nganggone logika kiye golete sing seger biasane warnane ijo. Nomor loro kemen penak mlebu maring dalan anggur sing maring tutup biasane men kepenak ya men gampang dipritili barang ya sing cilik tela. Nyata digoletaken anggur sing cilik tur ijo kocap kuwi anu anggur iya. Mung logikane sing seger ijo. Men penak diplok ya sing cilik logikane kan kaya niku bocah goletaken ijo. Mangga ndara niki dipundhar ya kecute ngungkuli kelek. Kepriwe bocah bodoh mlebu omong kaya niku domae wong anu maring ngisore bocah bodoh. Maning lah kepripun ndara kecut. Goleti nggih, goleti maning sing es ijo pindho salah, ping 3 salah. Akhire montong-montong Pak Nuh bin Maryam. Kowe bocah kepriwe? Barok. Lah kepripun ndara? Kowe nangane wis setahun, 2 tahun, meh 3 tahun. Urung bisa bedakna. Nggih kula dereng saged. Lah sebebe kepriwe? Kiye wilayah kon kowe duweni maksudnya jagani mas orang ngerti bedane endi sing legi, endi sing kecut, endi sing sepetan apa. Estundoro kula seprene boten wantun sekalipun anggur sing gletak tiba kula dereng saged mbedakaken sebabe seprene ndoro kula dereng nate nyicipi ora doyan nggih kula doyan sanget jane. Lah terus kenang apa? Mergane seprene kula diparingi tugas kali jenengan ndoro kon jaga kebon anggur dudu kon nyicipi anggur. Berarti nopo nggondeli tembung. Ya, kan diwai tugas apa? Kowe tak nahi tugas bakal ngode melu aku kon jaga kebon. Ana sing rusak digusah, ana kotoran diresiki, orang ana kon nyicipi. Gini nggih. Kan tugasnya kang awal ikrare, ijabe apane, akade apa, kalimatnya apa. Kowe teng tugasmu jaga kebon. Jenenge wong jaga, ana sing rusak digusah, ana kotoran diresiki. Kaya niku nggih. Wis berarti ngugemi tembung awal. Mulane nganti ora wani nglutik anggur tiba lah sekalipun apa maning dadak sing esi gemandul gumantung dijiot nyolong sisan ora wani. Mulane seperane ndoro kula dereng saged mbedakaken merga niku lembutan ngertos. Kenapa ora ngertos? Ya merga niku ora wani sekalipun sing wis tiba nganti seprene ora bisa mbedakna endi sing mateng, endi sing legi, endi sing kecut babar
Terenyuh Pak Nuh. Terenyuh Pak Nuh. Begitu terenyuh, barok. Jebul batok isi madu. Apa Bu? Batok isi madu. Ketone atos jabane modele keriting ireng sisan. Tapi akhlakmu apik, jujurmu temenanan, gondeli. Bocah sing ngungkuli gandrenge kaya ko anu pirang-pirang. Bocah sing ngungkuli baguse kaya ko barok anu jacrah tur pirang-pirang. Barok tapi sing posisine akhlake kaya kowe limited edition. Apa yuk? Limited stok langka besti. Terbatas. Iya, orang nyana barok, wujudmu kaya kue ning nyatane, batok isi madu. Iya, wis kayak bae barok, wah wis maju gede, aku golek tak, jebule nopo Pak Nuh kiye duwe anak wadon, siji. Di anak wadon siji, di anak wadon arep tiba marang sapa warisane, akhire si barok gendoro, kowe gelem ora gelem, kudu gelem dadi mantuku. Napa estu? Aku orang golek mantu sing ganteng-gantrengan, ganteng digawa maring salon mangsa oraha. Bagus gawa maring salon mangsa oraha, tapi sing akhlak gawan sakang pabrik kaya rupane kowe barok. Orang anak tandingan ini paribasan 1001 kaya zaman zikir rada angel sing jaga tembung sing amanah sing jujur sing temenan nyata kaya kowe barok akhirnya butan ora baik bigawi kusabdaning ratu tatan keparang bola wali ora kena manslah kecap dadi akhirnya barok dijodohkaken karo anak wadone. Dari pernikahan itu kagungan putra dados ulama ageng terkenalipun asmanipun Ibnul Mubarak. Alhamdulillah. Mereka lar ulama gede, mereka wong tuane salah satu amalannya adalah jaga sangat saking perkara halal lan perkara haram. Mulane salah satu dongane landep sing dilebokke kenteng padaran kula jenengan saking halal jaga saking perkara barang haram. Terus malih kula ngaturaken kalih Mbah Supadi matur king panuwun lajeng kula nglarapaken nadaripun sampun kelampah dinten menika dalu nika kula diparingi sehat ing wanci wulan besar punika setengah bulan besar nggih setengah bulan besar punika alhamdulillah kula sehat jenengan waras selamat tur sehat saged nyekseni adicara punika lan nyekseni lebar luar nadaripun Mbah Supadi. Amin Allahumma. Mila nadaripun Mbah Supadi sinesengan jagat bumi langit Nyi Semara Bumi Ki Semara Bumi ingkang Mbau Reksa Tlatah Glempang Kecamatan Mandi Raja sukertanipun Mbah Supadi lan warga masyarakat Glempang sukertanipun warga Glempang kakung nopo dene putri samudayanipun sepuh nopo dene timur anem sedaya memolo rupito sumingkira sedaya sukerto alaili kegawa banyumili awangu kegawa ratagung langgeng-langgeng selamete mulyane dunya akhirate saking kersaning Gusti Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fatiharin nggih kagem mlebar menika nadaripun Mbah Supadi dipun sakseni lubar nggih Bu nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Nadane Bayati kagem niki juga wut kula diweling saking Mbah Supadi lan panitia kagem napa nggih jangkepi utawi cara tembung sing mentereng finishing. Finish ndamel sing tambah zaid tambah zaman niku Masjid Al-Falah. Monggo kula aturi ngrogoh kathoke ing rogo kathok. Ngrogoh kantong kathoke dewek-dewek, ngrogoh kantong dastere gamise dewek-dewek. Jare ngono ngrogoh kathok. Iya, keliwat iya. Monggo aturan panitia kali solawatan kali muter kotak Mas. Saking panitia monggo kula sumangga kenteng kula rin karena kula enggak duit apa ora ya. Anunya mangkate buru-buru dadi keliwat.
Kenggo tuku seblak ceritane bener. Allahumma sholli ala Muhammad. Gimana? Kula awali sareng-sareng salah satu sifatnya wali ini Allah adalah derek dermawan seneng dono wewe. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Lamma sari lamma rakabna sani saruwe dam'i ma jafani akhadtu qalbi majinani ya tayyiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana iman teman wong sugih ora sembayang iman teman wong sugih Nabi Sulaiman sugih yo sregep sembayang Nabi Sulaiman sugih yo tekun sembahyang sholli wa salim daiman ala hamada sholli wa salim daiman ala hamada wa ala ali wal imam qadwa wa ala ali wal iman teman wong ayu ora sembayang iman teman wong ayu ora sembayang Nyai Fatimah ayo ya tekun sembayang Nyai Fatimah ayo ya tekun sembayang sholli iman ala hada sholli sallim daiman wala ali wala ashabi man qad wahada wala ali wal iman teman wong bagus ora sembayang iman teman wong bagus ora sembayang Nabiullah Yusuf bagus tekun sembayang Nabiullah Yusuf bagus tekun sembayang sholli iman linda iman wala ali wala ashabi man qad wala ali wala ashab bebek padha nglangi ing banyune nanging ngarep ora padha tegara ane endro keset sakepadha netes dadi macan anak macan dadi ula keluyuran salatullahi ma lahad zakawake
خير من ركب النجائب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير من najah kaprah gabus padha nambang ing banyune watu item iku kelem sak mestine nanging bakal ana gabus padha kelem watu item tikon gelem ora gelem salat tahat ala ahmad khairi man rakiban salatullahi malahat kawakib ala ahmad khairi man rakiban waton maksa kelanang nuli sawalike aduh bapak ibu kula emotake wirang ilang nurut dalan kaya kewan lan sing ora melu edan ora keduman salat imalahat ebal amal rakiban salatullahi malah ebal ahmad ya Rasulullah salam salamun Allah Allah ya Rafi niwat عدفتي يا ردال الله الله يا أهيلل urip ning donya iku mung sepisan sepadha lacut nerjang larangan sepadha lali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan ya Rasulullah Allah Allah Muhammad tanda-tanda akhir zaman teng syair wau kapra gabus podo ngambang gabus kudune ngambang kemambang nggih cara kene apa yuk kemambang kapra gabus pada kemambang nang banyune watu ireng iku kelem kemelem iya yuk ya cara kene apa yuk kemelem iya pada baik berarti kalian itu cara bahasa kene kapra gabus pada kemambang ing banyune watu ireng iku kemelem samestine nanging bakal ana gabus pada kemelem watu ireng tikon kemelem ora gelem watu apa maning
lanang macak wadon dandan. Lanang dandan wadon nulis walike. Aduh bapak ibu gula emutake wirang ilang nurut dalan kaya kewan. Lan sing ora melu edan ora ked. Cara ora melu edan ora. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh salah sijining alamate utawi tanda-tandane ciri-cirine dina pungkasan akhir zaman. Sayati ala ummati zamanun la yabqa minal islam illa ismu wala minad din illa rasmu wala minal quran illa darasuh ya'muruna masajidahum wa hum kharabun an dzikrillah. Bakal teka sewijining zaman yang busiki bungesung bukapan apa nang mandir aja kalau kena burung-urung ngerti. Apa gue Islam mungkari jenenge. Jenenge siapa yuk? Maimunah. Garwa Nabi salah satu nih wonten ingkang asmanipun Nyai Maimunah. Wonten Nyai Aisyah, Khadijah. Lah niki kita kenal tambane Nyai Maimunah. Nyai sinten Bu? Ya. Jenenge sapa Kang? Abdul Wahab. Jenenge sapa Kang? Ulin. Inna fi dzalika laayatil li ulin nuha. Nggih napa nggih? Ibu nek deres Quran nang surat Toha, kowe engko bakal ketemu ayat kalimatnya apa? Inna fi dzalika laayatil li ulin nuha. Artinya apa yuk? Wong-wong sing duwe akal. Insya cara nyutakon ramane nyong ya. Apa artinya apa? Wong sing duwe utek. Oh, kaya gue pak. Berarti ben ngapain ben kowe ngutek. Ayo gue. Oh nggih. Lah iya bedane wong karo kewan iku napa? Akal. Nggih. Nggih napa nggih? Bedane wong karo kewan niku akal. Nek nafsune pada nafsu duweni, nafsu kepengin apa, nafsu kepengin ini mangan, nafsu nginum karo pasangan niku pada sing bidakna siji akal. Fal aqlu. Loro waddinu. Telu wal haya'u. Papat wal amalu sholeh. Bedane menungsa karo kewan siji akale anak. Loro nefis berakal aja mung berakal tok. Dadi ini apa-apa di logika. Siji tambah siji loro. Loro tambah loro papat. Papat tambah papat 10. Siji tambah siji matematikane piantun mandir aja. Tapi nek matematikane pangeran ora bisa. Siji tambah siji bisa 3. Siji tambah siji bisa 4. Siji tambah siji bisa 5. Contohnya apa? Jenengan bojo duwe anak 3 dadi ini 5. Bapak karo ibu loro, kok bisa nentretet anak 3 nih bar. Niku matematika nih Gusti. Iya. Lho niki. Fal aqlu. Nomor loro wadzinu. Beragama. Seneng mangan, seneng minum monggo, tapi agama mengatur tata carane ben ora padha kaya mangane kewan, kudu ana adabe. Salah satu adab makan kul mimma yalik. Ambil makanan yang terdekat dengan kita. Jenengan seneng karo bergedel kentang kayak ngapa, tapi ku jaraknya ku 4 meter setengah nang kana, aja berangkang-berangkang. Salah satu adab makan kul mimma yalik, ambil panganan sing paling perek dengan kita. Nanti sing perek kuwi sing dimakan. Walaupun jenengan seneng karo ayam goreng, seneng karo pupu, ayam upini bin kan panganan ayam goreng. Ayam geprek. Seneng karo ayam lah, tapi nek adus akang kulun jenengan ora sang ngerangge-ngerangge sing nang kana. Niku salah satu adab makan. Adab makan kul mimma yalik. Adab pangan apa maning? Mandek ledahar aja nganti kudu nganti klempogen wetenge mlukek. Lebih becik tanduk daripada nganti mangan ora bisa menyat. Kebiasaannya terjadi nalikane bulan puasa, jadi buka pada balas dendam. Iya, ya bareng asar pada belanja tuku molen juga ngecor. Ngasar pada belanja mie, pas belanja apa sing ora takjil di anak urung sing pada bagi-bagi tambah nih kape enang perapatanan bagi-bagi takjil mangkat. Di maning kayak ngarep Alfamart mangkat maning.
Kira-kira golek titik-titik bagian takjil di bae. Pokoknya ora bae. Wis ana 4 bungkus 5 bungkus ana apa. Wis mangan kabeh. 1 loro enteng kabeh nganti meyeg. Meyeg niku kudu adab. Lah bar traweh garik ngantuk. Padahal wis booking sajadah. Wis ana tulisane. Nanti rampung traweh ora keton wonge keturun. Iya, ora keton wonge keturun. Lah niki adab makan mandeg gadahar aja nganti meyek-meyek kudu ngenteni meyek-meyek niku mboten adabe wong Islam. Nomor loro, ambil yang terdekat dengan kita. Makan baik, agama ngatur. Ditata ben ora pada karaoke. Seneng karo pasangan wong lanang jodone wadon. Nah, wadon jodone lanang betul, tapi agama mengatur ana tata carane. Oh, nglakoni awalul ibadah, ibadah sing paling tertua nang umat manusia. KUane manggon pertama nang swarga. Siapa sing nglakoni urung ana salat, urung ana zakat, urung ana puasa, perintah syarat niku pertama syarat adalah nikah. Mulane dikatakan awalul ibadah nikah. Tertua syariat nang menungsa adalah mulane sing urung bojo ndang ditongakaken ketemu jodone. Allahumma alhamdulillah. Jadi ditongane wong semenak kae sih ya yuk. Ya. Sing nomor 3 sawise beragama, sing nomor 3 duwe isin. Ya. Duwe isin. Wal haya'u dan punya rasa malu. Beragama orang mau beragama tok, oh duwe isin, duwe rikuh. Niki. Oh, prakteknya mandan angel. Mulane kenang apa Mbak Ibnu Abbas paring dawuh, nek tanggal 17 wingi, 18, 19, siki 30 kulon jenengan urung mampu berkorban di 4 hari. Tapi 17 wingi badane tasyrike 18, 19, 30, tanggal 10 besar, 11, 12, 13, dina tasrik, makane urung mampu korban sapi gedene cilike wedhus, tetep kon nyembelih walaupun dudu kewan korban apa? Bebek, entok, jago. Lah iya, ayam, bebek, entok, jago, semanten gede sowang sisan. You know sowang banyak. Bajak. Apa yuk bajak yuk? Carang kene mok bener-bener angsa ya yuk ya. Iya tumbakane Dewa Brahma kayak sing nang film kayak angsa. Carang kene apa yuk? Bajak. Rendok lanang. Angger rendok lanang ninine apal angger rendok lanang. Oh angger lanang-lanang apal banget. Lah kue mau dudu kewan korban, boten hewan unggas dudu kewan korban. Tapi kenapa Mbak Ibnu Abbas dawuh nek urung mampu korban cilik wedhus gedene sapi ya silakan tetap nyembelih walaupun bukan hewan korban nopo hewan unggas. Lah terus kepriwe? 1 melu ngramekaken hasanah penyembelihan. Nomor 2 diniati ngilangi medit diniati. Oh sampun, cepet banget ya uling ngitung ya. Duit kon, cepet banget tuh itu. Duit kon, bisa bener. Nomor 2, ngilangi sifat medit, ngilangi sifat bakhil, ngilangi sifat kumet. Sing nomor 3 niki penting, tomak. Napa niku? Ngarep-ngarep diwai. Karena wa toma'u yuzilul haya. Singarane tomak ngarep-ngarep ngilangaken isin. Berharap-harap akhirnya ekspektasi tak sesuai dengan realita yang terjadi. Sakitnya tuh di lah kan wis gawe suntuk sate arep nyate. Urungan asing gutul daginge. Kan wis gawe bumbu rendang tuku sajiku sisan, bumbu rendang nyatane amleng. Dina 18 ya amleng, dina 29 wingi ya amleng. Lah kese kepriwe nasibe sunduke ya. Akhire ibune marah-marah montong-montong omahi panit, tiang undat-undat warna-warna ngelek-ngelek warna-warna gara-gara apa? Gara-gara satu kecewa. Kenapa nganti kecewa? Ngarep-ngarep diwai. Akhirnya sakitnya tuh yuziluha arba'atu asya'a. 4 perkara niku ilang gara-gara 4 perkara sing liyane. Napa?
Fal ghadabu yuzilul akla, marah-marah ngilangaken akal. Mulane jarene wong tua jangan mengambil keputusan nalikane marah-marah lan aja janji-janji nalikane lagi bahagia. Yang bahagia kan kadang kala seneng, "Dek, aku tidak akan pernah meninggalkanmu, Dek." Posisi ini lagi seneng. Weh, janji palsu. Ya. Paham yuk? Nomor loro. Wal hasadu yuzilud dina. Hasad, napa hasad niku? Iri drengki. Ngilangaken agama. Wa tama'u yuzilul haya. Ngarep-ngarep tiwai ngilangaken isin rasa malu. Sedangkan rasa malu adalah pakaian kulon jenengan duwe rikuh, duwe pekewu. Terakhir napa? Wal ghibatu tuzidul amala sholeh. Singarane ngrasani ngelek-ngelek wong ngilangaken ngamal kulon jenengan kabeh. Mulane wonten ulama asmanipun Imam Hatim Al-Asom. Al-Asom maknane budeg tuli. Maksudnya kepriwe? Budeg tuli ora kepengin tur ora gelem krungu eleke wong liya. Senenge nutupi aibing wong. Lah kula jenengan gelar dudu Al-Asom tapi gelare Al-Kepo. Ana wong loro lagi krisi-krisi pendadak neges-neges. Anu apa. Wal ghibatu tuzilul amala sholeh. Singarane ghibah rasani wong, ngelek-ngelek wong niku kaya dene geni mangan napa kayu melas nggih, melas uli rekasa ngumpulaken ngamal ilang begitu saja gara-gara napa seneng ngelek-ngelek wong rasani wong. Hafizil lisan, jagale sane insya Allahumma. Agama mungkari jenenge. Apa maning Quran mungkari kumandangi. Maksudnya kepriwe? Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Ditiliki jebule kaset. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa ila tadhkiratan liman yakhsha. Ditiliki jebule VCD. Quran mungkari kumandange, gentawange barang ditiliki jebule. Orang mung Quran tok takbiran ndi siki sing ora nganggo YouTube. Tume HP-ne duwe loro, siji nggo game-giman, siji gledakna tempelaken mic sing kon takbiran YouTube. Malah dadang nganggo koplo sisan. Kok takbiran digawe koplo Kang? Simpati kan apa? Digawe jaranan sisan takbiran nganggo iringan jaranan. YouTube. Quran mungkari kumandange. Islam mungkari jenenge. Agama mungkari tulisane. Kaligrafi nang dipapandi tempel-tempelaken balik sekang Zarwali sanga balik tuku figura kaligrafi ini figura gede banget. Kamar delai figura tulisannya ayat kursi. Pesolatan dibarengi figura tulisannya ayat kursi. Dhuwur TV ayat kursi. Kamar ayat kursi. Ruang makan ayat kursi. Dadi mangan kelingan ayat kursi. Tapi sing dawa ora tau gelem maca ayat. Anane mung jagung nang dhuwur nganti tekan jam 1. Nonton ti? Ya, Bu. Lah niku Mbah Kanjeng Nabi. Wonten ulama Jawa menggabungkan antara ilmu Jawa karo agama Islam. Sinten asmanipun Raden Ngabai Burhan. Terkenal kita kenal Ronggo Warsito. Niku salah satu santrine saking Ponorogo. Ponorogo wonten pondok asmanipun Gebang Tinatar Mbah Kasan Besari Ponorogo. Beliau bareng Warsito dawuh tanda-tanda akhir zaman wong wadon murah regane. Apa yuk? Kira-kira nang Gelembang wong wadon larang apa murah? Kepriwe? Wong wadon larang apa murah? Larang ya. Alhamdulillah kiamat isi suwe. Gitu ya. Berarti wong wadon nang Mandiraja larang ya. Alhamdulillah. Takon nggih Bu nggih, jujur-jujuran blakotang terus terang nggih Bu nggih. Biyen ibune dibojo karo bapak mahare pinten?
Jare larang. Lah gemien larang, heeh. Hari ini kula jenengan kakek nonton film, mulane seperangkat alat salat sing nggo mahar. Gara-gara nonton film, kakek nonton film. Ikatan Cinta, Tukang Bubur Naik Haji, film-film nih kok. Ya, terus apa maning? Siksa kubur. Cahaya ilah dan sebagainya. Akhirnya anak adegan pernikahan seperangkat alat sholat dibayar, ditiru karo wong glempang. Ya ora masalah. Jenenge seperangkat alat sholat berarti jenengan mas. Nek nikah komare seperangkat alat sholat berarti kudu ana siji pewuduane. Kudu ana musolane sisan seperangkat alat sholat. Di mana seperangkat alat sholat yuk. Apik-apike mahar niku rupane harta, rupane benda, rupane sing ana regane. Antem sih jane koran ana antam. Jare, "Lah kantem kepriwe?" "Ya antem bae." Ya, mulane yuk apik-apike mahar jane nek Quran paring dawuh mahar niku sing paling kathah rupane banda. Wa ataitum ihdahunna qintaran. Qintaran maknane malan katsiran, banda sing kathah, pewean sing kathah. Wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Pemberian sukarela, syukur-syukur sing akeh. Dadi apik-apike mahar niku nek saged mas sing kathah. Tumrape wong lanang, tumrape wong wadon mahar sing paling apik, sing paling murah dalam rangka tidak memperberat mamase. Iya nggih, aja nganti barang aja kayak iki ibune langsung pasang badan gua anak wadone. Mas, nyong gelem tibojo sampean tapi nyong njaluk mahar. Mari apa yuk? Mahari alun-alun. Larang temen ya yuk. Mulane wong wadon tidak memperberat calon suami, wong lanang dituntut cara Quran kon tetep berusaha. Apik-apike mahar rupane banda wewean sing rada kathah. Ya ora ketang sapi patang kandang. Jadi jos nggih Bu nggih. Jos ora ketang sapi, ora ketang emas, yo emas yo ora kudu akeh yang ora rong kilo mbura. 50 gram ya alhamdulillah, ya 10 gram wis alhamdulillah. Berarti napa wis wong lanang berusaha, aja nganti nikah dipersulit mung gara-gara kowe mau. Kenapa? Lah nek nikah diangel-angel mengko pada nuju-nuju golek sing murah, sing lebih gampang notabene napa haram. Mulane anak lagu apa jenenge? Mending tuku sate ketimbang tuku kue gara-gara nikah dipersulit akhirnya milih dalan sing gampang sing nuju-nuju barang sing haram. Naudzubillahi min. Ngaten nggih Bu nggih niki Quran. Niki dawuh saking Quran wonten Mbah Rangga Warsita niku menggabungkan antara Jawa karo agama. Pujangga terakhir tanah Jawa nggih menika Raden Ngabehi Rangga Warsita. Mondok wonten Ponorogo teng pondok asmanipun Gebang Tinacar Mbah Hasan Besari. Akhirnya niku piantun Solo Surakarta wekdal niku Mbah Burhan niku alhamdulillah. Niki mugi-mugi saestu nggih lare-lare masjid wis apik, musolane wis kathah, masjid Jamil Falampun kathah. Nggih Jumatan jenenge mawon jami nggih Jumatan. Lah mangke lare-lare sing ngrusaken Al-Falah nek saged kepriwe carane ngomong masyarakat sekitar ben tetep seneng sholat jamaah, terutama sholat Jumat. Kepriwe carane suratane ora usah dawa-dawa, khutbahe ora usah mangler-mangler dawane. Mulane dawe Mbah Gus Dur, sopir sing ugal-ugalan luwih apik ketimbang khotib sing khutbahe dawa banget. Maksudnya kepriwe Pak? Maksudnya kayak gini, sopir sing ugal-ugalan ora apik. Tapi ini dalam hal ini jadi apik. Kenapa? Gara-gara supaya ugal-ugalan penumpangnya pada nyebut Gusti Allah. Astagfirullah. Allah kepriwe. Allah kepriwe ge. Sing disebut Gusti Allah. Tapi nek khotbah dawa banget, kulo yakin ora dirungokna. Malah rampung salat malah ngrasani khotibe.
khotbah dakwah temen kaya kae. Akhire ngesuk orang ono maning. Salat suratane ora kedawan. Kedawan pripun suratane? Suratan pendek sing dawa ya ora masalah, tapi ndeleng-ndeleng jamaahe. Oh sing tek imam iki anu santri, oh sing tek imam iki wong anu tim hadrah, oh sing tek imami ibu-ibu Miftahul Jannah, salat maghrib ibu tong wingking salat berjamaah. Alhamdulillah wong nyatane majelis takliman nggih Bu nggih. Suratan pertama ya sing mandan dawa ya ora ketang at-taubah nggih. Wis alhamdulillah. Rakaat kepindho Al-Kahfi wis alhamdulillah. Ora masalah mergane ibune nampak, seneng ngaji, seneng Quran ora masalah. Tapi nek makmume kuwi ngapunten sopir truk didelah truk sedela melu salat Jumat alhamdulillah. Bakul sayur, geledak nagoro bagi sedela dipepetaken maring tembok apa melu salat Jumat wis alhamdulillah wis gelem nglonggarna waktune perlune salat berjamaah. Itu cara Gus Bale dawuh sudah prestasi yang sungguh luar biasa. Ingat saya sopir, ingat saya anak kesibukan penting, tapi kersa melu menegakkan Islam kanthi lantaran salat berjamaah. Mulane benti paringi beja Quran paring dawuh qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khasi'un. Wong sing beja, wong sing salate khusyuk. Ben khusyuk kepriwe? Usahakan kan di salat berjamaah teng Masjid Jami'al Fala. Allahumma ya Rabbal niki insya nadane Mas serat penjajah sarang-sarang kali mangke lare-lare ben saged alala tanalul illa bisit tatin. Nggih, nadane Mas pira nadane. Yo opini diangguraken ya jen lasi teman. Ngapunten nggih Mbah nggih. Insyaallah kula riku anggar Mbah sami lenggatan wingi. Riku mandan riku temenan Mbah riku banget. Riku dibungkus mawon nggih Mbah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ala la tanalul ilma illa bisitatin sa'umbika ana majmu'iha bi bayanin zukain wa hirasin wastibarin wa bulghatin wa irsyad di ustadzin wa tulis zamanin kalamun qadimul yumallu tanazzah an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi nuruhu dalilun elingon hasil ilmu angin perkara bakal tak critake kumpule kanthi pertelo rupane limpat apa sopera ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamun qadimullah tanazzah an qawlin wa fi'lin أشتفي من كل داء دليل عن
sak temene kanca manut kang ngancani kalamun yumalum tanazzaha an qawlin wa fi'lin bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun jahli fa in kana dha jarrin fajanibuhu sur'atan wa in kana dha khairin faqarin hu ahlati yen ana kanca Allah lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamun yumallu tanazza wa fi'li bihi ashtayu halilun la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin sarf la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah kuncine lawang suwarga la ilaha illallah ora ana lafadz liya la ilaha sareng kuncine lawang suwarga ora ana lafadz liya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin terakhir la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad. Bu niku donga nggo momong bocah gendong bocah dawuhipun Mbah Yai Khalwani Merjan niku beliau dawuh ngendikan kalamun nggo momong bocah gendong bocah ben bocah seneng ngaji ngurip-nguripi ben jangkapan Masjid Jami Al Falah ben atine cemantel nyang masjid nyang musala nyang agama niku nek ngudang bocah lagune aja seteju Pepe apa ana lagu maning anyar ya MBG ya. MBG ya lagune ya. Lagune sing ngemu sholawat donga, syair ngudang bocah. Napa? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. Saking Mbah Khalwani dawuh ngoten, gendong bocah, ngomong bocah, mangku bocah,
bocah bubu, bocah dikon bubu, dipuk-puk, dilus-lus, ngapunten dimii disusoni, tungane syairane la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ewan dene diselingi lagu-lagu Jawa ora masalah, nek cara Mbak Putri lelo-lelo saged. Siki kan nonton malih. Sayangku sing ayu dhewe nggih Bu nggih. Gendong bocah lho Bu. Urun apa bakal tau usahane ibarat saisi bumi nggo kowe. Gendong bocah yu, gendong bocah ya mbu bocah sapa. Balene sayangku dikutang anak-anak sing ayu, anak wadon, nek anak lanang ya makasih. Sayangku sing ayu dhewe urun apa bakal tak usahake ngibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku neng kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bocah paramane semaur tobil malah nyambung maring rada kempling Bu ya masyaallah niku Bu. Dadi dongane napa? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. Nah, termasuk bulan besar janipun tanggal 1 tanggal 10 kala wingi nggih umumipun bulan besar ngarepi bulan Sura. Lah mlebu mancing besok bulan Sura niku wonten amalan-amalan sing ditonjol-tonjolaken diketonaken nyata temenanan. Nggih Bu nggih. Wulan Sura umat Islam lakonono keutamaan cacahe 12 perkara poso salat silaturahim sowan ulama maca Quran ayu padha dimempengno maca Quran waungan apa? Bulan Surah umat Islam lakonono. Poso, salat, sunah dipengpengaken, silaturahim, sowan ulama. Silaturahim tangga teparo lajeng sowan ulama. Maca Quran, adus nganggo celak lan tilik wong mriyang. Walaupun ora kabeh-kabeh wong mriyang kena ditiliki. Salasun la yu'ad ana telung penyakit sing ora perlu ditiliki, ora usah dijenguk. Walaupun tilik wong mriyang sunah, tapi ana telung penyakit nek piantun gelempang ora usah ditiliki ora apa-apa. Siji, sahibur rumad, laram lipat beleken. Ora usah ditiliki. Mulane kecuali lara meripat sing tahun-tahun atau nembe operasi. Tapi ini kayak lara meripat ringan kayak DNB. Leken anu lari Ibu nggih. Ya, niku rasa ditiliki. Kecuali wis operasi nganti serius lan nembe kena ditiliki. Tapi sekedar lara meripat ringan kayak DNB leken rasa ditiliki. Men kon mari dewek. Loro. Ya ketularan. Nomor loro, sahibud darsi, lara untu. Niku rasa ditiliki yuk. Lah sebabnya apa? Wong lara untu butuh ketenangan. Dan ini juga berkait Quran. Quran gue mau diwacakan nang wong lara untu tetap gawe adem. Tapi nek wong seneng dangdut campur sari kayak ngapa langgam, jineman ular kambang kutut manggung lah kayak ngapa. Seneng fanatik karo seni tapi nek posisi ini lagi lara untu. Kene lagi lara untu sing kana ular kambang dasmu mbok.
karepe ngomahi wong. Kenapa? Lagi lara ngomahi ngendas-ngendasna wong. Walaupun dheweke seneng karo langgam sineman lah tapi posisi lagi sakit gigi nek ora usah ditiliki krungu wong dopok bae kepengin mangan wong. Gue mergane lha apa? Lar. Tapi ini Quran lara untuk gawe ayem. Quran diwaca nanggon hajatan berkae. Quran diwaca nanggon kematian saenipun. Quran diwaca nang omah barokah. Quran diwaca nanggon nang kuburan. Kecuali tempat kotor najis mboten nangsal. Tapi ning nang kuburan diwaca Quran sae sanget. Nang omah umahe barokah niki barokahe Al-Qur. Diwaca nang wong seneng misalnya hajatan walimatul khitan walimatul arus ya sae. Diwaca nang nggon kematian sae sanget. Diwaca nang nggon wong bunga beja sanget. Diwaca nang wong lagi sekarat sae sanget. Diwaca sakaratul maut. Diwaca nang wong lagi meriang sae termasuk laraun tapi aja seru-seru. Qur'ane sae serune kuwe sing ora pati nang kuping. Nggih, Qur'ane sae sahibul darasi lara untu kecuali untune protol kabeh. Nembe kan ditiliki tapi nek mung sekedar umume nggih, sekedar umume lara untu ora usah ditiliki. Sing nomor 3, sahibul dhumali wudun. Ora usah ditiliki. Budune nang bokong ndiyo kaya ngapa budune yo. Hah? Niku rasa ditiliki. Kecuali sawak wudunen kabeh. Lah nembe parah sih, nembe kena ditiliki. Lah niku nggih dadi wong tilik mriyang, tilik wong mriyang niku sunah napa malih ing dalam bulan surah. Allahumma bulan surah umat Islam lakonono keutaman cacahe 12 perkara puasa salat silaturahim sowan ulama maca Quran adus lan tilik wong loro nganggo celak terus apa malih 1000 maca kulhu ping 1000 niku juga kesunahan ing dalem benjang bulan surah nganggo celak adus tilik wong lara nggih Bu nggih. Insya ngetoki kuku aja di mudawat dadi ngetok kuku kesunahan yang dalam bulan surah. Terakhir maca kulhub kaping 1000 insya Allah. Mulane ngala berkah bulan Dzulhijjah benjang bulan surah utawi bulan Muharram 1448 kula jenengan diparing umur ingkang panjang, awak ingkang sehat, sehat jasmanine, sehat rohanine mlebu bulan surah utawi bulan Muharram diparingi barokah, keselamatan, kewarasan, kawilujengan langgeng-langgeng selamat bejane mulyane saking kersaning Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat gelempang mandi raja paringana selamat. Sabu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar walhamdulillahi rabbil dari infak dalu punika 3.554.000 rupiah insyaallah. Alhamdulillah muga-muga barokah. Katuran Mbah Yai kula nyuwun sampun lebur larna daripun Mbah Yai lan nderek-nderek kula sangat pinarak inggil Mbah ngaten. Tunggu pamungkas, tunggu panutup kula pasrahaken kali Mbah Yai sumuga katur. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi. Alhamdulillah. Iya kan. Suratul A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat
wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amat mujibud da'wat Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana la taj'alna minal qaumil kafirin Rabbana la taj'alna minal qaumidz zalimin Rabbana la taj'alna minal qaumil munafiqin Rabbana la taj'alna minal qaumil fasikin Allahumma barik lana fi auladina Allahumma barik lana fi azwajina Allahumma barik lana fi ummahatina Allahumma barik lana fi abaina Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.